hanya gundah dan gulana. Ilmu nan sejati pada guru Durna sangkan parantumati paraning tumati. Bima cepatlah dapatkan kesampurnan jati. Wah, Guru Durna, aku pengen ngaji babagan ilmu kawruh sangkan paraning dumadi ingkang dumadi loro. Siji, aku iki urip asale saka ngendi, anane bleger dadi jalma manungsa saka ngendi, urip kuwi kanggo apa, sawise mati raga dikubur, sing metu saka jasad kuwi apa wae, lan besok ana panguripan apa wae. Guru Durna, mara kenggal wejangna marang aku Werkudara. Anakku ngger Bratasena ya Werkudara, dina iki sira bakal ngajarake ilmu ingkang utama ya kuwi ilmu ma'rifatul haq, ya kuwi ilmu tauhid. Sapa sejatine ingsun? Durna kuwi ora ana. Yen didumuk Durna ndumuke dodo, wong mesti ngarani dodo. Irung, mripat ya mripat, kuping ya kuping, sirah ya sirah. Kekumpulane gugusan panca indra kang dialiri nyawa, getih, balung lan limpa kuwi nembe dijenengi menungsa. Asmane Durna, asmane Bratasena. Ya kuwi kang tak karepake, ya kuwi minangka ilmu tambahan. Ya, ora ilmu tambahan, ning iki wis kecakup aning ilmu kuwi kabeh. Nanging Bratasena, ku arep nyinaoni ilmu kawruh sangkan paraning dumadi. Kudu ana syarate. Syarate apa, Guru Durna? Syarate golek ana kang winastan kayugung susuing angin. Wah, kayugung susuing angin. Kuwi wujude apa? Aku dhewe ora bakal bisa nuduhke. Yen aku nuduhke tegese marani. Sing jenenge goleki kudu goleki sing pararamana. Panggonane ning endi? Panggonane ngalas Trik Basara, munggah Gunung Candramuka. Guru Durna, aku njaluk pamit. Sing hati-hati, yen nganti ora bisa mujudake abon-abon kayugung susuing angin, batal kowe dadi murite Durna, lan kowe ora bakal bisa nampa piwulangan ilmu kawruh sangkan paraning dumadi.